Monggo. Mas. Sera. Si. Yo. Ayo deh. Ayo Mas yo. Keluarga besar Boyolali sedaya kasuwun berkahipun foto lan potrot manten. Semoga nuwun. Lan ugi sedaya warga saking Danggrang Purwantara sedayanipun berkahipun kasuwun. Semoga nuwun. Dapukane apa to Mas? Iki mau. Mbah ning ini. Dapukane kon ngodro-dro mik karo benges ireng. Oh. Lah iya lho. Untune ra ketok. Untune ra lah ketok, kok mingkem sithik ngono lho. Ya Allah Mas. Apa? Aku kok kelingan sing ning omah ta ya. Apa? Ngono kan lho sing anu nilingine nganggo ngene. Lah iya. Baleni. Arep kok cek apa piye? Untune ra ketok. Nah. Pulo sawah sopo Kasumanggaken warga saking Danggrang Purwantara lan ugi warga saking Boyolali semoga berkahipun Kalista Musik Indonesia. Keling Jaya Audio Mater Sembahun. Oke, terima kasih Fokus Multimedia lumantar streaming. Kalista Mas Tito yo
lagu ki sing nganggo ula. Kuwi tetep garape beda, iso kluket-kluket. Ketok iso penak ngoten Penak nggih, Pak, nggih. sing penak ora lagune ning ulane. Muga ulane kuwi, Mbak. Ula napa niku? Ula diwel, ula tampar, ula Ula sawa. iya kuwi. Pokoke sing nganggo ula. Mas, lah, ula. gunanmu ke ula apa, Mas? Ula tiging. Ula Ula tiging ki cuwilik nek nyokot mateni kermi. Iya, ula tiging. Weh, Ya kuwi. Iki nyandi ki mau. Patunge mau nyandi. Iya, Gong, Bagong. Gong. kipasan. Mulane ta Wong Gong. wayang kok iso ngipas ki nyapa? Wayang weton 2025 wayon. Kaya ono modal. Lah wong dalang ora ngomong kipasan kok iso Iya, nyepaki kuwi kipas. manut aku. Nek takon kipas yo kipas. Yo, Gek Babang Jungkir. Yo. Ula sawah sapa nganggo